Dungkap titi laksana adicara ingkang kaping gangsal inggih menika Mau'izatul Hasanah dalam rangka memperingati malam nuzul Al-Qur'an saha khatmil Qur'an ingkang kaping selangkung ingkang ajeng dipun selirani ingkang ajeng dipun asta dening panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Makmun Rifai selaku pengasuh Pondok Pesantren Safinatun Najah saking Kota Brebes. Dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Makmun Rifai wekdal saha panginan kawula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladhina jahadu fi sabilillah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wa qala aidan qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadzal qur'ani la ya'tuna bimithlihi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rubba qari'in lil qur'an wal qur'anu yal'anuhu. Wa fi riwayatin ukhra rubba talin lil Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Hadratal muhtaramin para alim sesepuh lan bini sepuh ingkang kula mulyaken, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Raden Mas Sarifuddin ingkang kula mulyaken panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Zaki Abdussalam ingkang kula mulyaken panjenenganipun Bapak Kiai Haji Taufikur Rahman ingkang kula mulyaken dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Khaliq ingkang kula mulyaken Bapak Kiai Abu Bakar minangka Raisul Ma'had Pondok Pesantren Tarbiyatul Qiraatil Qur'an ingkang kula mulyaken lan ugi dumateng para kiai ustaz-ustazah ingkang boten saged kula sebat asma setunggalan setunggalipun, boten ngurangi takzim kula ingkang kula mulyaken, boten kesupe dumateng wali santri ingkang kula mulyaken lan ugi dumateng para santri sedaya ingkang kula mulyaken lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun mulyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal mercone serumen kae. Muji syukur kalian ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu punika saged kakembalan wonten lokasi Pondok Pesantren Tarbiyatul Qiraatil Qur'an boten sanes tunggal sareng-sareng memperingati suatu kejadian ingkang luar biasa. Boten sanes menika nuzulul Al-Qur'anul Karim ingkang dados pedomanipun kula panjenengan sedaya wonten alam dunya dumugi akhirat. Amin ya rabbal. Kaping kalipun shalawat ugi salam ugi selalu katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, adik-adik sedaya ingkang kula mulyaken, nuwun sewu lah kula teng ngadeg mawon jagung kaya wis tuwa. Pangapunten nggih. Kula kepenake anu ngadeg dasare sing mandan nom.
Alhamdulillah dalu punika sareng-sareng memperingati peringatan nuzulul Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an sudah tahu kula panjenengan sedaya bahwa Al-Qur'an dipunturunaken dening Allah Subhanahu wa taala teng malam 17 Ramadan. Saniki malam pinten, Bu, Pak? 17. Lah nggih malam malam Kamis nggih. Dudu malam. Niki berarti cara bahasa wong wetan wis kasep, wis keliwat. Tapi ya ora apa-apa. Sing penting nasi teng bulan suci Ramadan. Nuzulul Al-Qur'anul Karim dipunturunaken dening Gusti Allah ari teng keterangan kitab-kitab niku dalam waktu 22 tahun 2 bulan 22 hari. Mulane nek di plus umure junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku suwidak 3 tahun kirang sekedik. Lah sakwise niku ayat terakhir Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun wahyuani rupa al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Bar niku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nangis gugruk, Bu. Sebabnya apa? Bisane Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku nangis padahal sahabat-sahabat yang lain pada meneng baik. Karena Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku Kanjeng Nabi dawuh lamun yaha. Nuwun sewu bahasane niki bahasa Bumayu ya Pak ya. Ya ora apa-apa, Mbok. Pangapunten, kula bahasane basa wetan niku mboten saged walaupun kula nate wonten Magelang niku ning bahasane pun lali, angel ngomong bahasa Pekalongan po-po ya lali. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu niku nalika Kanjeng Nabi dipun paringi ayat sing terakhir kali niku Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku jan nangis. Lah nuwun sewu malam niki putra-putri panjenengan sing dadi santri wau wonten sing di khatmil Quran baik bil ghaib maupun bin nazar. Niku saking bungae wali santri padha nangis napa mboten, Bu? Pada nangis mboten? Lah ora jawab. Pada nangis mboten? Mboten, wis ora apa-apa, ora nangis ora apa-apa, sementing ngaplopi karo Kiai Abu Bakar sing akeh. Rasa terima kasih dididik putra-putri ini sampeyan dari mulai nggak tahu huruf hijaiyah sampai tahu sehingga bisa mempraktikkan 28 huruf keluar dari satu mulut. Rumangsane napa gampang. Wau Ki Abdul Khalik matur. Al-Qur'an niku Masya Allah, wong sing gelem belajar Al-Qur'an sing temenanan pasti dimulyakna dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, kembali Sayyidina Abu Bakar Siddiq nangise mergane nek Kanjeng Nabi wis dipungkasi ora oleh wahyu maning berarti Kanjeng Nabi enggal kondur dumateng Gusti Allah. Niku nangise. Pimpinan rahmatan lil alamin ajeng kondur kalian Gusti Allah. Mengko gantine sapa bisa kaya Kanjeng Nabi apa ora? Mulane wau Ustaz Abdul Khalik yang ndongaken muga-muga Kiai Abu Bakar sak garwane sak duriyae diparingi panjang umur enggal mangkat haji. Amin ya robbal. Jere pun bulan Ramadan. Ulindonga sing mantep sing temenanan. Insyaallah Gusti Allah arep paring kabul. Amin ya robbal. Nah, nalika Al-Qur'an dipun turunaken dening Gusti Allah, kenapa kok diperingati cuman malam 17 Ramadan? Sedangkan Al-Qur'an dumugine dumateng Kanjeng Nabi memakan waktu 22 tahun 2 bulan 22 hari. Niku jawabane kula pernah takon baten pengajian kaya niki, tapi kebetulan murid-murid sekolah. Saya tanya coba ada yang bisa jawab ndak? Sini. Kalau bisa jawab saya kasih hadiah. Orang ono sing bisa, Pak. Kelasnya SMK, MTS atau SMP dan MI.
bahwa Al-Quranul Karim diturunkan pada malam 17 Ramadan itu dari Loh Mahfuz ila sama'id dunya. Nah, dari sama'id dunya dumugi dumateng Kanjeng Nabi niku sistem beransur selama 2 tahun 2 bulan 22 hari. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula mulyaken, Allah dawuh wonten Al-Qur'anul Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Di dalam kalimat secara ilmu nahwu dari inna nahnu nazzalna itu dari mulai kedua, ketiga itu sudah mentauki di pertama. Bahwa Allah benar-benar akan menjaga saya turunkan Al-Quran. Ditambah kalimat akhir wa inna, tambah mana? Wa inna, dan akan saya jaga. Wa inna lahu lahafizun. Jadi kemurnian Al-Quran yang diturunkan dening Gusti Allah dari Loh Mahfuz ila sama'id dunya dumateng Kanjeng Nabi sing saniki kula panjenengan sedaya dadi pedomane niku arep dijaga sampai dina kiamat dening Allah Subhanahu wa taala. Permila alhamdulillah pondok pesantren Tarbiyatu Qiraatil Quran niki sudah bisa berhasil mengkhatamkan 1 orang hafizul Quran. Berarti dia nanti digolongkan termasuk orang yang ikut menjaga Al-Quranul Karim. Makanya kalau orang ikut menjaga Al-Quran akan direken dening Gusti Allah sebagai ahlullah. Amin ya robbal. Yakin seneng banget sing dadi wong tuane, yang jadi orang tuanya di pesantren sini sudah bisa berhasil mencetak dari hafizul Quran. Wong kula niku berjuang teng pondok kula dewek, pondok tahfidzul Quran niki ya urung akeh. Tapi dari santri niku wonten sing buta lho, Pak. Buta. Dan dia sudah berhasil. Sering kula sanjangaken sing buta bisa ngapal Al-Quran, kenapa sing melek ora bisa? Paham betul? Yang melihat aja, yang tidak melihat aja bisa ngapalin Quran. Kenapa yang melek tidak bisa mengapalin Al-Quran? Ana jawab bahasa, lah wong ngapalna Yasin brangel ora patut kok bolak-balik mubeng-mubeng bae. Apa maning ngapal Al-Quran? Saya tanya, sampean tahu ngapal Al-Quran apa ora? Bisanya ngomong angel. Karena apa? Allah janji, walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min mudzakir. Pasti ingat kalau dalam ilmu nahwu ada 4 di situ, kemasukan lam masdariyah. Niscaya pasti. Nah, qad masuk kepada fi'il madhi, fungsinya litahqiq bukan litakrib. Litahqiq menyatakan betul-betul bahwa Allah akan memberikan kemudahan kepada siapapun yang mau menghafal Al-Quran. Makanya dengan bahasa tidak ada ilmu yang tidak bisa dipelajari kecuali orang itu malas. Nek wong wis males mah. Makanya orang-orang Kristen, orang-orang Yahudi ingin menghancurkan Islam. Tawit biyen, Pak. Karena di ayat Qur'annya sudah ada, walan tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Orang Yahudi, orang Nasrani tidak akan rela sebelum orang Islam itu hancur, Pak. Lah wong Kristen niku ngerti, Bu, bahwa kekuatan Islam pada Al-Qur'an. Lah akhirnya musyawarah. Bagaimana cara menghancurkan orang Islam? Biar jauh dengan Quran dulu. Mengkonek wis ado Quran, sungkan bahasa Bumi Ayu, males. Maca Quran males. Kenapa? Ora bisa. Ndak bisa baca. Arep maca keprimen yo diwaca desa surat Baqarah. Lah mulong ora bisa maca nyong kok maca Quran angel. Nyong surat Ikhlas bae. Milih sing surat pendek. Lah ini orang-orang Kristen itu sudah tahu kekuatan orang Islam pada Al-Quran. Sehingga pemuda dan pemudi, remaja dan remaji sekarang, udah dari dulu, ini caranya gimana? Dimasukkan lewat program-program televisi.
Dulu parabola di masa saya kecil isi larang pol ya Pak. Saniki tak murah, 500, 700, mentok-mentok 1 juta, udah bisa melihat tayangan televisi non-stop 24 jam. Wis kaya gue Pak. Nek sinang parabola sing film-film jorok kuwi wonten Pak, sok beleng mboten? Ora tahu? Alhamdulillah. Film-film sing saru, sinetron sing saru itu tidak lain nanti pemuda dan pemudi kadang pada deleng loh. Lah wis kaya niku orang Kristen pun canggih lagi. Sekarang bisa lewat program HP, Pak. Ya, HP kan barang abstrak, barang mati. Sesuai dengan yang menggunakan. Lah saiki bocah enom lagi masa-masa puber, lagi mulai cara ayamnya geminjal, ya. Ayam geminjal paham ya Pak ya? Paham geminjal Bu? Enek isu-isu kae do metu wis kuku loro. Jaka kuku loro kae burung dawa wis langsung goleti wong wadon goleti ayam wadon. Masyaallah mulane wau sedholik saja apa kepengin sing modele urip kaya hewan. Bebas tanpa ada batas wis bojone nyung bojone ko bandane nyung bandane ko. Masyaallah naudzubillah min. Orang Kristen seperti itu. Orang wong kula niku nate kepanggih kali seorang pendeta yang masuk Islam, namanya Pak Anas di Magelang. Dia cerita awal-awalnya kenapa? Itu saya karena punya visi dan misi untuk merongrong Al-Quran, bagaimana caranya biar pemuda-pemudi khususnya Indonesia ini akan jatuh dalam arti tidak suka pada Al-Quran. Dia pelajari, dikaji. Semakin dalam mengkaji Al-Quran, dia akhirnya dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai Al-Quran, Masya Allah. Kalau kita berbicara Al-Quran, bis pokoknya bahasanya mentok. Tapi sekarang yang menjadi permasalahan, bagaimana caranya pemuda dan pemudi niki bisa maca Al-Quran. Kalau mau cerita kali Pak Kiai Abdul Khalik, sekarang pesantren yang tidak ada formalnya, yang tidak ada sekolahnya, niki bis kurang payu Pak. Kurang payu. Kepenginnya apa? Sekolah. Saya tidak menyalahkan. Di situ ada lembaga yang sifatnya untuk sekolah umum. Di surat Ar-Rahman, ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Silakan wahai golongan manusia, kamu mau belajar apa, ilmu apa saja silakan. Tapi kesemuanya itu tidak akan berhasil kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan. Cuman kadang niki apa wong tuane sing salah, apa memang bocah sing dablek. Satu, dikala niat mondokna niki bahasane wis nang komondok ko sekolah nyambi mondok gili. Nyambi, arane barang sambi iki pripun? Nyambi. Sekolah nyambi mondok. Ini bahasa nyambi. Karena ucapan yang dikeluarkan oleh orang tua adalah doa. Tapi coba, kon mondok nyambi sekolah. Gitu loh. Dibalik Pak. Kon mondok ya, nyambi sekolah umum. Gitu loh. Aja sekolah nyambi mondok. Mengko sekolah tutup, pondoknya rung tutup. Kabur. 3 tahun SMP saumpama lah boro-boro imriti anjuk Pak jurumnya burung khatam, urung ngerti domir segala macam, wis kabur. Nanti di sana sudah sekolah bisa orang pesantren maning. Lah ini makanya dari orang tua pun kita harus berpikir bagaimana caranya biar anak pemuda dan pemudi kita menjadi yang jiwa Quran. Maka santri alhamdulillah yang diwisuda baik bin nazar maupun bil ghaib. Ini arti daripada santri. Ini kan Masya Allah Pak. Kulo dewek kepengin jiwa lafal kalimah santri masuk di dalam hati. Yang bisa akhirnya dilaksanakan. Qaulul ulama menjabarkan. Jadi santri, kalau watak santri dibawa keluar dalam arti untuk bermasyarakat, saya akui pasti akan bagus. Kenapa? 1, makna sin, salimah. Salimah dimaknakan ulama, salimah jasmani dan rohani.
Saya yakin, saya percaya kalau sifatnya jasmani banyak yang sehat, Pak. Mulaning niki bulan suci Ramadan, dari bulan Rajab tathhirul badni, bulan Sya'ban tathhirul qalbi, bulan Ramadan tathhirur ruh. Mulaning nek 1 Syawal kok wong niku mati puasane apik, berarti ora duwe dosa, mlebu swargane Gusti Allah. Cuman kulo pengajian nang diora, siapa yang siap mati ngisuk 1 Syawal mlebu swarga ora lagi gelem ngacung. Yakin, Pak. Jejere nyong ya, Pak. Jejere kula niku wong tuwa wis jenggoten, sampean gelem ngisuk mati Syawal mlebu swarga, dereng rusak. Durung gelem. Saya akui manusiawi, Pak. Wong setiap manusia itu pasti kepengin umure panjang, berkah, manfaat di dunia hatal akhirah. Hadis Kanjeng Nabi, khairukum man tala umuruhu wa hasuna amaluh. Termasuk dikatakan orang yang baik, umure dawa, amale apik. Niku sing apik, Pak. Tapi sebaliknya, syarrukum man tala umuruhu wa sayyi'a amaluh. Wis tuwa rewel. Dikasih orang sembayang berian lah berisik bermeneng sembayang urusan mbok dawet-dawet. Ya benar. Memang salat urusannya per individu. Tapi kalau orang sudah Masya Allah dikatakan syarrukum, domongi ra gelem, kiyaine maju ora mempan. Yang paling bahaya mbok ngasih dicetak dening Gusti Allah. Summa taba'allahu ala qulubihim fahum la yasma'un. Dicetak stempel jebret, kayak si Darun orang gelem ngrungokna omongan sapa-sapa saumpama jenenge Darun. Pangapunten mbok wonten nggih. Kae ora gelem ngrungokke omongane kiai sapa ora mempan. Wonten tiyang, Pak. Sing luwih repot maning niki, Bu, Mbah. Nek wis wong wadon wis tuwa. Wis rambute srawal srawul kaya gulungan damen. Rambute wis uban tok. Nganggo BH-ne BH kandhani, BH kuno, nggih? Sing sistem kotak kaya Pak lah paham. Nggih? Wis kaya gue metu-metu, tapi antok iso ora kene deblah-debleh. La Allah Gusti. Diteleng kaya nyepeti. Ora diteleng lewat nang ngarepe. Lah, Nini Sarni. Ono Nini Sarni jenenge. Ora ono. Lah nih kalau jadi orang ya wong wadon niku kan aurat. Saiki nek wong wadon bumayu lho, Bu. Kula mboten cancangen niki. Biasane nek arep dandan nek arep kondangan dandan yo Pak ya. Dandan wape. Ya kok dhisik durung rampung. Kagian yo. Ngedhisik ya tanggung. Papot rapot ngasih yo. Jreng pada dandan kabeh. Lah saiki nek arep kanggo ting bapane dandan mboten Pak? Ora dandan. Ya Allah, dandan, Bu. Ganjaran. Wong siki pada kewalik. Memang kalau kita pahami dari ayat Al-Qur'an surat Al-A'raf, sa'asrifu an ayati alladziina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq, akan datang suatu masa atau waktu orang-orang kuwi nek dididokno sing barang sing bener ora gelem, Pak. Wa iyyara kulla ayatin la yu'minu biha. Ditidokno sing bener ora gelem. Ya, Nang. Wah jangan gue katok kayak gue enak di katok jadi Masya Allah di mama orang ngerti gembok sih bahasa gaul dari santri gaul kan mending Ustadz gaul kayak Jepri santri gaul ya nek gaulnya rada mending nganggone tek sing model lekton keleke lah sing bahaya mana nek del ton wudle lha kuwi sing bahaya kuwi. Biasanya can nom-nom saiki senenge sing metet-metet ngono, Pak. Celana sing mewetet ngono sing setrit nyetrit apa setrit kuwi jenenge. Kok begitu ndodok burine katon ya. Niki Masya Allah, Pak. Zaman kondisi saniki wis memang zamane kaya niki, tapi kita tidak boleh putus asa. La taqnatu mir rahmatillah. Kita tidak boleh putus asa, tetap kita berusaha nyuwun kalian Gusti Allah bagaimana carane ben pemuda-pemudi penerus bangsa, penerus umat bisa berakhlakul karimah dalam arti niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang kula mulyakaken, salimah jasmani wong itu sehat, Pak. Pada sehat, saya yakin insyaallah
Maksudnya gampang, saumpama ya dicoba mriyang sakit berobat langsung dokter. Mari mungkin suwene seminggu 10 dina. Tapi yang menjadi keprihatinan kula panjenengan sedaya zaman samenika adalah salima ruhaniyah kita. Ruhaniyah kita apakah sudah selamat apa durung? Ini yang menjadi permasalahan. Saya contoh, Mas. Contoh nih. Pada waktu itu yang namanya BLT, bantuan langsung telas, nggih. BLT napa? Bantuan langsung telas, ora tune ora wis lah. Jan kula weruh dhewek. Wong niku kan pengambilan biasanya teng kantor pos nggih. Niku kula balik kuliah subuh, Pak. Kuliah subuh lewat depan kantor pos. Kuliah subuh mentok-mentoke paling durungane jam 6 kula pun wangsul, Pak. Niku teng mriku nang pager gerbang kantor pos, ki wis pada nyekeli gerbange, Pak. Iya sing wong-wong wadon-wadon nyonge mandeg. Subhanallah, iya. Dan pada sergep temen arep dibagi duit tah ya. Mangkate gasik, Pak. Karena sing gasik otomatis engko sing dilayani sing disit. Tapi saniki jajal Pak, tingali sampean mawon. Sing nonton bal-balan karo sing pengajian akeh ndi? Sing akeh bal-balan, Mbok. Apa maning karo lewat proyektor. Waduh, jan. Wis pokoknya ya lewat proyektor karuan, Pak. Ngomongin deleng pertama deleng salah suwi setane mlebu, Pak. Summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Setane mlebu ge, deleng bal-balan ari ora totoan, kaya ora semangat, totoan. Rokokan ya kena. Mulai, Pak. Setane ngerokoke kurang marem. Nah, rokok sriwit dari iki ora kuno, ganti di Samsu, kuno, ganti duit. Niki setan, Pak. Summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Dari arah depan, kanan, kiri, belakang orang mampu, terus boleh terus. Ramadan wingi sampean dikabari mboten? Lagi Ramadan 3 hari kurang Ramadan, niki arane setan pada meeting, Pak. Meeting seluruh jagat setan meeting, Pak. Ana nang keterangan kitab sih. Pada meeting musyawarah bagaimana caranya orang-orang yang pada tarawih, orang-orang yang pada melaksanakan puasa Ramadan ora diterima dening Gusti Allah. Alhamdulillah, Pak, saya salut di sini tadi ikut tarawih, Pak. Alon, kayak khusyuk niku atur dasar tenang lho, Pak. Jadi tenang, ya Allah Gusti. Tapi nggone nyung prinsipe pada si gesit irit. Paham? Tarawih, gesit irit, gerakan cepat tirit tenagane. Saya sarankan berikut tapi, Pak. Monggo sampeyan silakan tarawih mandan cepat rapopo. Tapi yang penting bacaan Fatihahnya hati-hati. Pakailah hukum tajwid, pakailah hukum wasol, aja sembarang. Karena apa? Nanti Fatihahnya enggak sah, salat ora sah. Karena Fatihah termasuk rukun daripada salat. Iki maca imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Buru-buru. Saya contohkan terhadap tiang-tiang. Silakan Fatihah diwasol 1 kali nafas sekalipun. Silakan. Niku hukum tajwid. Niku wasol. Wasol niku kudu kedah diterusaken, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Terus diwaca, silakan. Surat Ikhlasnya senafas, silakan. Nek teng mriku nganggene surat Al-Ikhlas, wau teng mriki surat Al-Qadar niku bisa monggo, ya. Teng mriku wonten Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sing mburi maca Fatihah anjuk ndi? Nembeke ihdinas siratal mustaqim. Dan kedisitan. Bubrak kabeh. Wonten disiaraken teng TV niku, teng daerah Surabaya, Pak. Tarawih 20 menit plus 3 witir cuman 7 menit. Wong edan niku. Edan ketalah. Yang sholat model apa sih? Sejarah belum ada, Pak. Orang sih mengatakan wis ora samata Fatihah ora apa-apa. Ora ono. Enggak ada. Memang saya sarankan kalau ada imam yang gerakannya cepat, tolong sampean maca Fatihah barengi imam daripada sampean orang maca imam. Saya bilang begitu.
Imam lagi maca ini mulai. Oh begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Tapi wis maca Fatihah. Ngono gitu carane. Masya Allah. Nang kene yang mau sampai innaka hamidum majid. Pitulung salam alhamdulillah. Saya salut Pak, yang kepengin. Saya dulu pernah Pak. Pada waktu niku saya baru jadi mantu 2 tahun kurang langkung. Teng mertua kula sanjangi mun kengko traweh nganggo Quran. Nggih Pak, insyaallah. Kula tak praktekna nganggo Quran Pak. Semalam berarti 1 juz, semalam 1 juz. Nyonge ya tahun ngarep paham nggih? Ngarep muga-muga mertuane perintah maning, diarep-arep ora perintah. Oh, berarti anu kesuwen deh ya. Lah yo Al-Qur'an kok dibalap kayak surat Ikhlas ora bisa. Padahal waktunya ya paling sajam, Masya Allah. Tong beriku terawih rata-rata memang setengah jam, Pak. Memang sudah berprinsip si gesit irit. Para bapak, para ibu, lan para sedherek ingkang kula mulyakaken. Salimah Rahmani niki santri, Pak. Jadi mendidik ruhaniyah kita gembleng dengan Al-Qur'anul Karim. Hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an." Silakan sinari hatimu, rumahmu. Wong hati ini rumah Pak. Kumpule sifat dengki, riya, takabur, sum'ah segala macam niku nang ati Pak. Tapi nek penyakit niku disinari, dicorongi cara bahasa ngene kula, dipadangi nganggo nurnya Al-Qur'an. Mulane Kanjeng Nabi kan dawuh nawiru. Nawaro sekang lafal nurun cahaya. Padangi atimu karo bacaan Al-Qur'an. Insya Allah nek dituntun dengan Al-Quran pasti akan selamat di dunia maupun di akhirat. Amin ya robbal. Ulaning niki sing teng pesantren tarbiyat tu qiraatil Quran. Nggih. Jadi membaca Al-Quran memang onten hukum-hukum sendiri Pak. Sengertos kula bacaan Al-Quran itu ada 3. 1 tartilan, sekang lafal rattala yurattilu tartilan. Tartil niku maksudipun makhrajul huruf hijaiyah dikatokno kabeh. Di situ ada yang menjabarkan litahqiq nyatakno. Itu namanya tartil. Makhroji hak kho segala macam kabeh dipraktekna, dipasna, panjang pendeknya majaid mas wajib segala macam dipasna niku arane tartil. Yang kedua tadris. Sekang lafal darrosa yudarrisu tadrisan. Niku dalam arti oleh maca ora iso sesempurna tartil. Tapi orang itu boleh bisa atau baca tadris apabila tartilnya sudah bagus. Nek tartilnya durung dadi, kok praktek tadris ngambang, Pak. Itu ngambang. Makanya kalau orang itu akan praktek tadris, tartil dulu yang bagus. Dari tartil yang bagus, nanti tadrisnya insya Allah kecandak makhrajnya. Sakwise tadris niku semakin lama semakin baik. Mulaning sampeyan nek mirengaken majelis simaan Al-Qur'anul Karim itu hukumnya bacaannya pakai tadris ya. Lah saya niki nek diwaca tartil paling ora seminggu 10 dina lagi rampung Pak. Lah sing sahibul hajat karepe esuk tekan sore. Ana meneh iki paling anjuk zuhur to. Sing diwaca 10 juz sing 20 diborong nang kancane ya sahataman. Ngono kuwi ana. Kathah saniki sing kaya niku. Lah, itu yang tadris. Yang ketiga namanya tahbir, pakai bod. Haddara yuhaddiru tahdiran. Maksudnya, dikala membaca Al-Quran, kalau memang lesan sudah tidak nuntut, tapi hati hadirna mengikuti makhrajul huruf Al-Quran, niku kok pun saged, niku arane tahdir. Contoh niku nek bacaan grenyem. Saumpama panjenengan suratil Fatihah, suratil Ikhlas, suratil Al-Falaq atau surat-surat yang sudah hafal. Niku jenengan mung grenyem, nggih, grenyem saumpama
niku atine sing maca, tapi dikala atine maca, mata hatinya harus melihat praktek daripada makhrajul huruf yang sebetulnya. Ya? Jadi orang itu akan bisa tadris apabila tartilnya bagus. Orang itu akan bisa tahdir apabila tadrisnya juga sudah bagus. Mulane wonten sahabat sing dalam satu hari satu malam bisa mengkhotamkan sebanyak 380 hataman. Apa ora hebat? Lawang Pekalongan ya langka, Indonesia ya langka dok. Tapi dunia ono niku min jumlate sahabat Abdullah niku sedina sewengi berarti 24 jam 380 hataman. Jadi waktune sahataman niku sak ubeding sorban. Dia orang Arab kan seneng pakai sorban. Gubet serep sak hataman. Lah niku jenenge mlebune lisanul karomah. Di bawah tahdir, kalau orang itu bisa hatam 6 jam, belum lisanul karomah. Tapi kalau semakin berusaha terus, lesan ditata terus, bisa 4 jam juga belum lisanul karomah. Tapi ditata terus sampai 2 jam satu hataman, sudah masuk lisanul karomah kelas krocok. Paham kelas krocok? 2 jam sudah bisa selesai, niki lisanul karomah yang paling dasar, belum tinggi. Lah nanti terus berusaha, yang niku terus usaha terus, akhirnya bisa mungkin 1 jam, setengah jam, bisa 30 menit, atau bahkan tadi Abdullah 1 menit lebih sekian detik. Niku jenenge lisanul karomah. Atuh menunggu ketemu angel Pak, angel yakin angel. Masya Allah, wong-wong sing kaya niku wis memang orang-orang khas yang sudah dikasih kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan lesan dia itu bukan lesan dia yang ngucap, tapi lesanul malaikat. Oh nek saiki nek wis kersane Gusti Allah arep ngomong apa, Pak? Panjenengan tingali mawon. Kejadian Isra dan Mi'raj secara akal napa masuk akal? Yo ora mlebu akal. Perjalanan sekian jauhnya dhuwure sakmono, Masya Allah niku, tapi tetap mawon memang bener apabila ngendikane Sayyidina Abu Bakar, apabila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing lakoni tur sing cerita. Pada waktu niku Kanjeng Nabi bar di Isra Mi'raj kan cerita kali para sahabat mau pada mlegek bingung, iloken bahasa ngene kulo kan iloken, bahasa mriki apa? Iloi iya ngene kulo iloken masa kuwi lho dalam waktu tempat turune tempat sarene besi anget, cara kasarane ngomong digawe 5 menit ilokan Masjidil Haram Masjidil Haqqo ila Sidratil Muntaha. Anjok lah kayak bingungi temen ki Kanjeng Nabi. Setelah Kanjeng Nabi budal kondur, para sahabat takon, "Primen ki salah sampean Sayyidina Abu Bakar?" Kanjeng Nabi cerita kayak gue. Sayyidina Abu Bakar jawab, "Nek Kanjeng Nabi sing cerita, kalau ada yang melebihi dari itu, aku percaya nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Karena apa? Kanjeng Nabi ora tuh goroh. Tapi umatnya yang sampean kabeh hadul goroh mendina. Nek meneh kula niki ya, kan nonton wong wadon ke sing sok goleti ayam. Utuk-utuk teka. Terus sing pengen adol ayam sama Mama Bu Juminah. Nyuntai bukan Juminah. Juminah nyekel ayam sing kandang. Tekel isuk-isuk kok. Gawa unduk-unduk, ketemu sing magang. Yo ayamnya didol apa? Iya, kon pira? Iya 100. Lho cara larang-larang sawidak ya kena. Wong dinyonang kana 80 burung tok wae kena. Sing ngenyang ki sapa? Wong durung-durung ana sing ngenyang ngomong sing ngenyang. Iki kan wis goroh, Mbok. Mulane dawuh Gusti Allah walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Lamun desa apa ki desa apa? Jokowolo. Rawa pening. Rawa kembu, udah lembu ya, nek lembu sapi ya. Rawa kembu. Nek rawa kembu mriki sami
Di bidang masalah ibadah nilai ketakwaannya ditingkatkan kalian Gusti Allah pasti la fatahna. Janjine Gusti Allah la fatahna niscaya pasti akan saya buka barakatim minas sama'i wal ard. Keberkahan sekang dhuwur karo sekang ngisor. Maksudnya sekang ngisor dilalah sing dadi petani sing duwe wit pelem apa duwit apa wae apik payune larang. Ngono ki lho. Sing sekang duwung diparingi udan dudu udun musibah, tapi udan masyaallah udan rahmat saking Gusti Allah. Tapi ayat niku walakin kazabu. Tetapi wong-wong niku pada goroh dhisik. Akhirnya fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Berkah dicabut dening Gusti Allah. Sing calo motor saumpama nunceu bukan calo motor. Mas, motor pira gue? Nah, 2 juta bae kenal. 2 juta. Oril ke oril. Padahal ora oril. Orsinil. Oril kabeh gue. Oril dinggo sebulan motore macet. Ah, dasar kae si Ridwan Taya. Bangapura bukan aja Ridwan. Hah? Kalau motor niku gampang banget nipu, Pak. Yang didempul rai. Didempul apa segala macam. Wis, dikinclong, dikik meling. Wong kan deleng yang seneng. Gue asli apa? Wah, asli padahal goroh kowe, Pak. Lamun ya oleh badi 1 juta, 2 juta, berkah sing ilang, cabut dening Gusti. Mengko nek berkah ilang, akhirnya ibadah traweh arep menyot ngenteni imam. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ngenteni. Dadi Fatihah wae sing jagong bae lemes kesel. Tong mriku tapi tong mriki dan wau wonten ya. Iya nyonge mandan lingkuk paring mburi sih. Anu kesel ndean wis kaya wong wis tuwa ya. Boleh menyat kok kira-kira wis bismillah, wis bar walat doli nembe ngadeg. Masya Allah, lan manusiawi Pak. Mung ngene kula alhamdulillah wau kula aturaken trawe muter banter-banteran kok. Kali kula dereng ngap-ngop Pak. Lah kula trawe jarku tak alon sithik. Kula kan trawe tak gilir santri kon ngimami, latihan bahasane lah. Ana sing banter, ana sing alon. Giliran passing alon, nuli mata bagus Pak. Allahu Akbar kayak adzan. Nyong aja nang burine. Bismillahirrahmanirrahim. Lah suwe nemen gitu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Temenan Pak bar bubar. Kaya nu sing kaya isuk kon mandan cepet ya kena. Padahal yo apik nyong ki ya. Imam kula manusia. Lah ya sakalonen bara. Alon-alon temen nggih. Masyaallah. Ya memang namanya ibadah niku tergantung dengan kebiasaan. Memang kados teng mriki niki khusyuk tenang nggih. Nek teng ngene kula Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh sing pucak-pucak niku. Mulane kula sanjang wis selawate sepisan baik. Dadi bilale ngomong Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nek sing Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Oh kan buru kono. Leh tok kuwi. Ngeceng men karo Kanjeng Nabi naudzubillah min. Kita membaca selawat ndongano dumateng Kanjeng Nabi kan kepengin oleh syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, lan para sedherek kula muliakan. Salimah jasmani rohani wis kita berusaha jasmani yang bendina didusi, disabuni, dicoklini segala macam ya, bokan ngasih dicoklin. Lah atine rohani ae juga kon didusi, dibersihi, dihilangi penyakit drengki. Drengki niku paling angel Pak ngilangi. Masalah apa? Anak tangga tuku motor. Apa kae si Rasul tuku faction anyar berkata boro-boro faction tuku Astrea butut ora bisa. Lah primen mani wong takdire dadi wong miskin kaya piye kuwi lho. Lah kok warane wong drengki Pak tengluk tuku mobil mewah maning BMW. Pak dikasih dadi wong lanang jare bisane munggah tok. Masa tuku motor ya ora fiction ya vario ya kenal lah berah gue. Dumai bae sing lanang isine ya Allah nang kana tapi nang ngene tembu.
Akhirnya setan ge mlebu, Pak. Yakin. Sing jenenge setan inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Sesungguhnya setan adalah musuh yang nyata. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ngajak wong mau menjadi balanen besok nang neraka sa'ir. Nauzubillah min dzalik. Dijawab ngomong wis Pak. Setane mlebu maring sing wadon. Pak, saumpama kita pendapat yang daripada nyong rika pegaweane urip nang kene kaya dieceh temen karo wong apa kiye tuku mudinun. Mudinun ya. Tuku mudinun desa Rawa Kembo. Yang dalane wong melarat wae. Ya Allah. Terus primen? Nggih, anake dewek mbok 5 kiye. Dol siji keprimen. Dol siji lah keprimen. Yang daripada dia cepai nang gue tangga kae lah yuk pada dol golet maring gunung Kawi. Lah niki setan mlebu blus-blus sepakat. Setan iku kurang ajar rekor Pak. Bulan puasa niki isine nggoda terus apa maning niki sepertelon sing akhir Pak. Sing ada malam-malam yang luar biasa tidak lain adalah Lailatul Qadar. Wong lagi traweh digoda kok Pak. Jare setan dibelenggu, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup. Lah sing belenggu setan ke sapa? Sing belenggu setan ke awake dewek. Dengan melaksanakan puasa berarti menahan hawa nafsu. Nek setan ora dituruti, berarti pajape kaya dibelenggu. Hah? Lah yang setan jare dibelenggu nang bulan puasa, kasing ora puasa banget akeh. Nglentar nang pinggir dalan nganggo kopi maning. Di warung-warung juga banyak yang buka. Masya Allah, kesapa nih dudu setan? Setan lagi sembahyang Pak. Lagi anteng-anteng, tak lutik-lutik senang boring. Anu beruang wadon itu lagi yang-yangan. Imamnya khairul maghdubi alaihim waraddallin. Sing arep tamunine amin, sing buri asyik. Sing jenenge setan pokoknya godane menungso kurang ajar wis. Yang kedua dari mana santri adalah nun, niyabah, pengganti. Maka yang belajar di pondok tarbiyatu qiraatil Quran dimantepna dengan prinsip rawe-rawe rantas malang-malang putung. Aja gampang terkomentasi, aja gampang terpengaruh nang kancang-kancang. Kula wau cerita kali kanca, sing jenenge mondok niku nek gudik paham? Ya penyakit kulit niku hal biasa Pak. Sebagai orang tua ora apa-apa. Gudik niku setempele santri Pak. Aja dumel lah dasar santri jorok bae. Coba lihat santri pondok pesantren sing banyune meling Pak. Turune apik tetep bae pada pelentingan gudigen. Niku memang setempel santri wis ora apa-apa Pak. Ya, jadi sing gudiken mbok bokonge mbok apane mbok keleke wong kula 3 tahun Pak gudiken. Alhamdulillah. Ora apa-apa, dinikmati bae, bisa merasakan nikmate gatel nalika gudiken. Ya mbok, ora gudiken ora tau kukur-kukur. Giliran gudiken aduh iya ya nikmat ya. Ari bengi pada joget-jogetan tangane. Ya, utak perang. Biasa niku ta. Jadi santri enggak usah terus isin lah gudiken wong wadon saumpama metu tangane ditutupi gudik tok sipane kelentong. Enggak usah isin-isin, tenang bae. Sing penting area bisa diobati urung mari ya wis sabar. Wong niku arane lagi dicoba dening Gusti Allah. Ayate walanadduwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarati wa basyiris sabirin. Dawuhe Gusti Allah pasti akan saya coba. Coba kabeh. Kulo sampean kabeh urip nang dunya niki kan asline cobaan. Kon ngaji kaya niki kesel jagong niku nglemprok. Sing diminta apa? Ilmu angsal lidone Gusti. Coba jajal turu bae, kesel. Minum bae blendung wetenge. Nang dunya intine memang kesel, Pak. Kesel. Sampean turu bae lah intine pokoknya kesel. Niku memang cobaan saking Gusti Allah. Lah, mula dicoba dening Gusti Allah. Wala nabluwanakum bisyai'in dengan sesuatu minal khauf dari rasa takut, wal ju' rasa lapar. Lapar niku dicoba lho, Pak. Wong puasa. Masya Allah, hari puasa wis jam 3.
weruh banyu putih kaya niki rasane kaya yang seger menbok. Iya. Jam 3 sore, jam 4 weruh banyu putih, apa maning weruh es cendol. Ya Allah, ana bujang mbak cendol. Kula niku pernah, Pak, teng pasar, teng peken. Istri kula kan dagangan sembako. Pada waktu niku kula bantu. Nembe onten tiyang ngopong garam uyah, Pak. Uyah. Dipopong pok bruk nang ngarepe kios kula, Pak. Nyonge, alhamdulillah, wajat bulan puasa, keringet ngasih segede-gede jagung, kaya gue tetap kuat bae ya. Begitu nembe dialem, nyong nembe mingkem, unduk-unduk, ngarep kura persis kan bakul dawet. Bu, dawet teh segelas, astagfirullahaladzim, nembe kita kalem kok. Kepala langsung kepop. Walah, ya Allah, na'udzubillah min zalik. Wis rekasan nang dunya, luwi-luwi mangke rekasan nang akhirat. Na'udzubillah min. Nang neraka niku rekasane luar biasa nek nang dunya ora gelem ibadah. Onten teng ayat Al-Qur'an wa qalal ladzina finnar li khazinati jahannam. Jadi penghuni neraka nanti akan minta sama penjaga neraka, khazinati jahannam, penjaga neraka jahannam. Ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman minal azab. Tolong mintakan sama Tuhanmu, ringankan 1 hari saja, enggak usah disiksa. Sedina bae, Pak. Sedina tolong aja disiksa. Wis banget larane niku penghuni neraka. Tapi Allah menjawab dengan bahasa yang indah dengan ayat Al-Qur'an. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yawma tunsa wa kadzalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wal 'adzabul akhirati ashaddu wa abqa. Alah ngomong Allah kayak ngabot. Allah ini seru. Aja diulangi maning wis. Kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Biyen sampeyan nang Dukumu Dinun Desa Rawa Kembul Kembu kon ibadah kaya ngangel mendomongi nang kiai ora gelem, domongi nang tangga ora gelem, nganggo sakarpe dewek. Yang ngono saiki rasa kena. Ya kuwi lho. Wa kadzalikal yauma tunsa. Sekarang pun kamu saya lupakan. Wis kaya niku wa kadzalika najzi. Begitu juga orang-orang yang asrafam walam yu'min bi ayati rabbi. Ola gelem percaya kalian Gusti Allah. Disiksa nang akhirat, dijelas namane wala azabul akhirati asaddu. Siksa akhirat luwih loro dan ajeg. Ajeg lorone ajeg, Pak. Ya wis ya. Mulane alamat yang tidak bisa dicari tidak bisa kembali ya alam barzah, Pak. Kanca kula kae Pak Sugeng mangkat maling aram barzah ta pada bisa dijijukna, bali ora pada bisa ya. Orang ngerti alamate. Ya memang seperti itu. Setiap manusia pasti akan ngalami mati. Tur matine sing dijaluk ya mengko panjang umur sing berkah manfaat di dunia hatal akhirat. Tapi tidak menutup kemungkinan nesihno mati akeh. Nggih mboten? Sing bayi mati akeh, sing tua wis biasa. Ya sing wis tua mbok wis perak pacule. Paham perak pacule ya? Sudah dekat dengan kuburnya. Lah yang wis widak telu perenjeh men bojo maning. Saumpama bojo yo halal mah, sing penting nganggo aturan. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang kula mulyaken. Sakwise santri nanti akan jadi niyabah, jadi pengganti ulama. Mengko suatu saat Bunyai Kiai Abu Bakar Sedo nanti otomatis harus ada penggantine terus dadi naibul fa'il cara teng ilmu syarab niku sudah siap karena digembleng. Yang penting tolong Mbak santri ini dari syarat mencari ilmu jangan kamu lupakan, itu syarat mutlak. Rukain wa hirsin wa sibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamanin. Syarat 6 nggih. Nek dilakoni baik pasti jadi orang pinter. Insya Allah. Niki ulama wis ngitung-ngitung, Pak. Nun sewu. Rukain itu dimaknakan jangan cerdas semata. Jadi zukain nek artine niku kan cerdas.
Berarti nek ora cerdas ora berhasil. Bukan itu. Sukain itu orangnya terus gelem berusaha, ngoten lho. Terus walaupun dia belum pinter terus. Lah, terus usaha, mondok, budiken bagen, mangkat maning, burung khatam, belajar terus. Yang penting dukungan orang tua. Doanya orang tua ini yang paling penting. Wong Kiai Abu Bakar kali garwane kan tugasnya nang jero, Pak. Nang jero kandang. Nek nalika nang jaba kandang ya urusane sampeyan. Saumpama pas balik, bocah dijor-jorna, "Pak nyong mau mondok maning lah." Lah primen sih? Anu budiken bae. Saumpama. Anu. Lah, ini orang tua harus bisa memberikan basirah, memberikan bebungah. Bagaimana carane ben bocah mau iso kembali nang pondok maning. Dididik terus, jangan sampai putus asa karena itu amanat saking Gusti Allah. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Terus, karena amanat, lah wong sing durung duwe keturunan kepengin menduwe anak. Yang rumah tangga 5 tahun belum punya keturunan, kepengin menduwe anak. Sing duwe anak brol setiap tahun metu ono, Pak. Jumlahnya akeh, itu amanat saking Gusti Allah. Dijaga yang baik, dikasih makanan yang baik dalam arti yang halal. Insya Allah nanti jadi waladun salihun yada'ula. Jadi anak yang soleh yang mendoakan terhadap kedua orang tua. Amin ya rabbal. Sakwise dadi niabah, jam piro kok? Waduh, 11:30. Aja kepengen ya Pak ya. Heeh, engko dalam maning. Sakwise salima dalam arti selamat jasmani rohani, terus nunnya bermakna niyabah sebagai santri pengganti, terus taknya. Roknya dulu, taknya bener. Tawadhu andap asor. Sampian sebagai santri watak andap asor, tawadhu apalagi dengan guru-guru, apalagi dengan masyayikh tadi sudah disampaikan kepada sama Kiai Abdul Khalik. Orang santri akan berhasil karena doa-doanya masyayikh kita. Lah kita tawadhu, kita hadiah Fatihah seminggu sepisan apa nang masjid bareng-bareng tahlilan gitu lah. Lah niku kan imamnya tawasule maring masyayikh masyarikil ardi ila mahriha bariha wa bariha kabeh disebut lahumul Fatihah. Niku kan dongakna, Mbok. Niku kan dongakna, masyaallah. Tawadhu andap asor itu enggak cuma dengan manusia, yang paling penting adalah dengan Al-Khaliq kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah apa tawadhunya? Contoh, Mas. Saiki sembayang wong nganggo kaos kaos. Ketuan sarungan kaosan, suci kabeh. Sembayang sah, Pak. Sah. Tapi coba bayangkan, arep ngadep kali Gusti Allah mung kaosan tok, giliran ngadep karo bupati, uli Pak kon mesti disetrika kinclot segala macam. Masih meling, sepatu nang isi kinclong. Wis pokoke ngadep bupati. Lu ngadep karo Gusti Allah kaosan tok. Kaos oblong pisan. Ya Allah Gusti, naudzubillah. Coba itu tawadhu kita kalian Gusti Allah, andap asor kita. Mulane ngonten kalau diceritani bahwa tawadhunya min jumlatil auliya indah. Kados al-maghfurlah Kiai Mangli Magelang nggih, Hasan Askari asmanipun. Niku kiyambake niku nek ajeng ludah idoh. Niku mesti dia mengambil sapu tangan. Sapu tangan dia idohna troh tak dilempit disak maning, Pak. Kira-kira nek wong tuku mudinun. Hah? Oh mudinan, terusnya mudinun. Mudinah. Nggih, desa mudinan utawa rawa kembu niki ana wong gawa sapu tangan idoh troh disak. Dikasih waras apa waras gue? Lu itu tempel debrung nang sapu tangan disak maning jorok. Padahal Pak, kalau dipahami, kenapa orang waliullah nggak mau meludah sembarangan? Yang dikhawatirna mbok agi idoh. Terus sing didoni ke semut, Pak. Semut didoi, iya nek idoe cuwer kental pisan. Ya wis megap-megap semut keyakin mbok kalah. Mateni makhluknya Gusti.
Coba tingali di zaman Nabi Sulaiman. Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Wah semua pada mlebu. Karena Nabi Sulaiman karo bala tentarane pan liwat meneh nyongbok pada kepenyak-penyak. Ayo kowe. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi 'ibadika shalihin. Niki sejarah asbabun nuzule nalika Nabi Sulaiman ana semut pada mlebu maring lenge. Nabi Sulaiman mesem karena Nabi Sulaiman punya mukjizat bisa mendengarkan omongannya semut. Wah, semut apa? Nabi Sulaiman mesem tok. Ora tenang bae tenang. Wis kono padha mlebu sing anteng kae kowe lho. Sampai Nabi Sulaiman syukur, Robbi auzi'ni an askura. Ya Allah, lestarikan saya untuk mensyukuri nikmatakal lati an'amta alayya. Nikmat Engkau yang telah Kamu berikan kepada saya wa ala walidayya dan kedua orang tua saya wa an a'mala sholihan tardahu. Tolong ya Allah, mudah-mudahan saya bisa mengamalkan amal soleh sing diridoni dening panjenengan. Terakhir wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Lebokno aku, manjingno aku dalam hamba-Mu sing sholih. Wong sing nurut kalian Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham niku nggih Pak nggih? Para bapak, para ibu, para saudara dengan kula muliakan tawadhu. Dadi tawadhu wong wali iku kaya niku wedi, Pak. Mbok ngasih. Lah saiki nyong sampeyan kabeh. Ana apa semut tapi utek malah dicek. Aja, Pak. Padha-padha makhluke Gusti Allah kok. Panjenengan ngertos alam taro anallaha yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Wit-witan niku padha maca tasbih, Pak. Wit-witan niku maca tasbih. Cuman yang sampean kabeh durung krungu, Pak. Lah kok nek krungu wedi ya lewat ngarepe subhanallah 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 ngiprit melayu. Niku dirahasiakna dening Gusti Allah, menungso ora bisa krungu. Uwit-uwit kabeh go gremetan maca tasbih dumateng Gusti Allah. Mulane ngapa maning semut lagi mlaku enak-enak coh. Nes kok mati kok. Tak pisan ya. Masyaallah. Nauzubillah min dzalik. Niku tawadhu yang saklajengipun menika riyadhah kudu prihatin. Nah niki lare santri khususipun syukur-syukur teng pondok niku purun puasa Senin Kemis, ari ora puasa sing penting uli ngaji sing keyeng dengan prinsip rawe-rawe rantas malang-malang putung. Bismillah ngaji li'ila'i kalimatillah. Mantep masalah godaan cobaan segala macam. Wis minggir. Bismillah sing lempeng. Pokoknya nek liputan godaan, kayak yang digoda, dicoba, singkirkan cobaan itu. Yang terakhir ihsan. Kita bermasyarakat, santri pun dididik bermasyarakat, nanti kehidupan bareng-bareng karo masyarakat, sing kon selalu ihsan berbuat bagus, aja dumeh, wong sugih metingkring baik. Paham? Onten sing tiang sugih sih, ngono lah urusan mana. Wong orang duwe sing bagian kerja, wong sugih wis ngono kae pira. 50.000 100.000 wis aku uron kono. Aja, Pak. Sugih sakpira karepe Gusti Allah wa mangkana ghaniyan falyastafif. Apabila kamu dijadikan orang yang kaya, orang yang banyak rezekinya, tolonglah perwira, falyastafif. Wa mangkana faqiran falyakul bil ma'ruf. Tapi nek dadi wong fakir, mangane aja gagahan. Dume karo tempe tok jengkel. Dume lawuhe karo tahu tok jengkel. Dume pengajian wedange ora tau umbe-umbe jengkel. Aja jengkel. Kalau memang takdirnya jadi orang fakir, justru Pak nek dadi wong fakir sabar niki sing dicintai dening Gusti Allah. Niku wonten keterangan teng kitab Nasaihul Ibad. Profil paham. Cara HP niki profil lah. Niku sing dicintai dening Gusti Allah adalah orang yang fakir yang sabar. Ning kepengin dadi wong fakir sing sabar. Sapa sih sing gelem? Rekasa, Pak. Rekasa. Tapi karena rekasane mau gelem diusahani, insyaallah Gusti Allah arep mencintai dumateng tiyang menika dengan bahasa innallaha ma'as sabirin. Gusti Allah selalu menyertai dumateng tiyang bake. Tapi saya niki wis ora duwe
wis melarat gagahan. Gagahan paham nggih? Gagahan ki sombong. Gagahan iku sombong. Gagahan tita-priti numpak motor. Wang. Padahal motor utang udah lunas. Masya Allah. Makanya kita harus sebagai orang tua harus bisa mengarahkan termatang putra putri kula panjenengan sedaya, arahkan insyaallah didikan-didikan pesantren akan menjadi iman yang lebih kuat. Kalau iman sudah kuat, insyaallah ketahanan tubuh dan segala macam dari godaan-godaan orang dalis, dalam arti godaan dari cobaan orang Kristen iku akan semakin kuat meyakinkan terhadap tiang niku. Amin ya rabbal alamin. Nikulah ingkang saged kawula aturaken. Mandam niki nyuwun sewu intinipun bahwa kula panjenengan sedaya ya mugi-mugi dengan peringatan nuzulul Al-Qur'an dan juga sekaligus penutupan utawa perpisahan Pondok Lare Santri menika sami-sami ndonga kalian Gusti Allah muga-muga pesantren iki semakin berkembang, semakin menjadikan atau mendidik kualitas-kualitas dumateng Lare Santri. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.